Ki lho rek, Tarifyono omah modern cewidek karo Surabaya, tepatnya di Desa Banyurip, Pakal Beji PDAM rek yo. Lah omahe apik rek yo. Regane yo murah. Ukurane 5x11, regane 290 juta yo. Wis ae gak suwe-suwe panas rek yo. Lah wis oleh pager kena dibuka karo ditutup ngene iki lho. Lek masalah karpot tenang ae rek yo, ombo. Sembarang mobil isok melebu, wis tenang aja, wis ono kanopine rek yo, wis nang kene ono pompa air, tenang, lek masalah banyu nang kene melimpah. Lah terus enak mana iki wis ono terasan rek yo, kena gawe nyantai-nyantai, lek isu karo rokokan kayak gak duwe dosa, terus kena gawe nerimo tamu iwan, ben tamumu wis gak usah digawa mlebu menjero yo. Ben kekayaanmu gak diintip tonggone. Lah, iki promo yang menarik rek yo. Free nih wake, free AC, free kipas, free kopi yo. Pasti nih lek gak lali yo. Wes, kusene alumini anti rayap. Lah, ruang tamu ini gede rek yo. Kenek cerono kenek gawe undang wong sak RT rong RT sik emot. Wes tak plafon drop ceiling, lampune hiase apik rek yo ala obat nyamuk yo. Terus nang kono iku ono kendelo permanen. Dadi omah iki pencahayaane apik. Kamare ono loro. Iki kamar pertama area ambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngono iku yo. Lho AC-ne ready rek yo. Nah, pintune sliding lho, lunyu kayak ngono kejegruli yo. Kamare jejer rek yo. Iki kamar keduae. Kamar kedua wis hampir padha karo kamar pertama, wis ono cendeloe anti pengap yo. Tenang ae. Nah, terus nang kene iki dapure rek yo, dapure gede wis ngel ngene, ini nggone kompore, Mijiko, wastafel. Terus nang kene wis tak kei space kene gendek-gendek kulkas tau apa rek yo, lek gak duwe utango sik yo kulkas sik. Nah, terus nang kene iki ono area cuci jemur yo. Wis, kalau wis tak kei pembuangan, wis tak kei kran, wis kayak biasae ono fiber sing kena dibuka karo ditutup. Tadi panas kepanasan udan gak ngarep udanan rek yo. Wapi bois yo. Nah, terus nang kene iki kamar mandine. Kamar mandine super gede kena diatus wong 35 kloset wis duduk drum sampean karek kono drume to ra yo. Wis full keramik yo, shower ready. Dan digas rek yo, omah iki cuwidak teko Surabaya, cuwidak karo SMP 14, tidak karo terminal Benowo rek yo. Wis sak langkah lah teko Surabaya. Nek sampean minat atau pengen takon-takon info seputar rumah area perbatas kota Surabaya. Oh, wis gak usah izin, gak usah sultan, langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.